kan aku kan dulu senake. Senake iki bosone boso Vietnam. Lah aku gak mudeng. Lah aku kan mudene Cici. No. No. Terus dia ngomong, "Wah, enak nih, Mbak. Kasih dua tuku aku enak babine, Mbak." Tapi mau ngerti kok. Iya, guys. Orangnya tahu, orangnya paham. Terus, "Oh, ada." Nek ada ki aku ngerti bahasa nek kok ki enek mak. Nah terus aku tak balik neneh to. Kadung pukul mak aku mbuali kasih tuku jajan aku. Sak kata wae. Rong kata wis cukup. How much ngono kuwi wis. Terus lebihnya nganggo kalkulator. Mending kuwi mak how much. Gone Vietnam gak ngerti. Wongnya aku. Oh iya ya, bahasa Inggris ya. Bahasa Inggrisnya ini kono minim mak. Gone Vietnam. Iti. Berarti nak tekon berapa ngono kuwi nak basa konone apa? Aku ngono semuanya aku saiki ake-ake guys. Aku serakakan ngomong, arep ngomong bingung. Gue translate aku kadung pukli kalau ngidul gue HP. Pisan mak, aku nenggone Ho Chi Minh gak salah. Aku ki nenggone Alfamart nih Ho Chi Minh kono. Lah HP ku ki lah nek paketane to guys. Lah arep Google kae nek. Kewali aku guys, itu pas belum ada paketannya guys, lah kan lali guys aku, nganu apa namanya, nggak ada paketannya, lah terus ki aku ini ngono tunggu, aku bingung ngawan ngono ya pak ya, lah, sedangkan koncoku kan podo jaduman, salo yo podo left, lah aku ki tuku jajan, jawabku dewe nul lo, aku neng ngono Vietnami lah kok uang-uangi iki sopo nek iki wong Vietnam ki ngundang aku gak sah. Nganu, ning kono ki aku ki kadung pogel lha ning kono ki enek KitKat to, Mak. KitKat iki pikirku ki KitKat ki enek asune lah ora mungkin paling wis iki wis. Tuku ku ya wis aku. Tuku KitKat wis. Wis asar rene-rene. Ping nyemil wis ana. Iya mak, lah aku kan apa jenenge nenggone pokoknya aku neng Malaysia kan bahasanya Melayu toh. Neng Malaysia ke bahasanya Melayu lah. Nek nenggone Singapura kan bahasanya Inggris. Lah neng Thailand. Tahu mak? Thailand wis sampe bahasane angel wis gak iso dipahami wong blas. Mosok yo cacahe padha takok, "Vidya ketemu Jirayut enggak?" Lah wong Jirayut lho ning Indonesia. Kok kon nemoni ning Thailand? Jirayut iki Thailande iki nang pelosok kono lho. Dadi urung karuan wong Thailand malah ngerti. Wong Thailand kutho. Nang pelosok kono lho Jirayut iki nang duwe sone Thailand kono pojokan.